Bentarno. Nah iki kene. Po. Watu. Iki ya mbok lumpuke engko gedhep satrek kena mbok go gawe pondasi. Pondasi. Lumpuke kok sampeyan satrek iki lho. Kemekelen awut. Ayo kuwi diwaca. Ana pamundutan apa? Saking SMA 4 Surabaya. Surabaya alumni 69. Selamat menonton. Lah iki urane panyuwunan dikai rakitang salaku nggih. Oh, ngono. Ya, yo. Oh, turut-turut putih apa-apa. Sing gayeng no. Lho, sing gayeng anu wae. Gelas-gelas kaca. Kuwi ora nek. Lah gayeng kok iso gelas-gelas kaca. Apa ya? Lho, piye tok iki jare arep apa sing gayeng? Napa, Bu? Reok, waduh joget meneh aku. Kowe mesti ngono kuwi kowe ya. Iki aku mesti geblos-blos meneh. Ora. Ora leh ngono resikone nek gawe banyu engko wong mikie kaya ngene. Dikeki liyane wae. Ono. Ganti opo? Ganti setir. Dikowe arep apa-apa wae iso. Lho. Kuwi nyuwune reok. Lah kuwi arep diganti reok. Heeh. Oh, ganti reok. Kuwi metrul tadi. Ono. Ya. Aku mau kaya dek iki adus banyu meneh. Lho. Sing adus iki sapa? Aku. Lah sing ngongkon adus. Lah aku nggo gebyur kene ngene. Lah sing aku gebyur iki gebyur piye wong aku ora sengaja lho. Lah mula nek anu dolanan banyu kuwi aja mbok semprot. Kira-kira iki nggone lunyu. Ngombene iki aja anu no sing enak. Lah apa kira-kira kuwi mumpung durung dadi. Kuwi saiki apa-apa tak golekke. Es kopi. Waduh, tutup kok. Ya ini tutup. Masa tutup es kopi? Lah iya no. Apa kira-kira? Teh. Kok ya sepele mentah masa reyoknya ngombene wedang teh? Sprite. Kok iso sprite ya apa? Lah iya kuwi lho, sprite. Eh, saiki iki wis ora usum kaya ngono kuwi. Cocacola. Apa meneh kuwi tunggale ya ora iso sing mengandung soda kuwi mengakibatkan asam lambung mudeng ora? Oh anu bahaya sausu. Eh sausu. Ah susu iki ning motor apik goblok motor mah bening. Lho padha sapa ya, susu kuwi ning motor apik apik ya kena vitamine oke kok. Lah padha sapa dikandani kok ngeyel susu kuwi ning motor apik. Alah padha susu iki ning motor apik ya. Lah piye ning endi kok ora dodo iki kok. Oh lek su- oh iya ya. Neng kene neng muk kene lak kewer-kewer. Nah, apa teh? Ngono ya mesti digenahke lho. Ya. Kowe dadi aku tak golek alat. Ho. Kok aja banyu. Lah apa? Masuk angin aku iki. Lah apa? Ya seliane banyu. Liane banyu. Udar. Oh iya. Hihi, aduh. Eh, kali. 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 Wah. Bapak kerja dulu. Ah. Hei. Eh, kok kerja dulu? Paham pora? Oh iya. Wah, kene iki pora ya ingin weh. Wah. Modelmu kaya tutuk menyan kok. Lah, wonten dawuh napa, Pak? Lho. Oke. Eh, takokno jenenge sapa? Kowe ora takon jenenge to? Oh iya. Goblok meneh sinten, Mbak? Wah, aduh. Duh, jenenge angel apa? Jenenge angel. Jenenge sapa? Jenenge Whisky ya. Kowe mau jenenge Tamara. Kok kowe krungu? Aku nyat krungu Tamara. Bleseki opo mau? Aduh. Ya dadi. Apa kok sak gleme dhewe. Eh golek alat apa, Pak? Nek wedok aku dadak. Ayo.
Iki sing ngebon iki apa? Duduk wae. Duduk wae. Iki sapa sing teko sapa iki? Surata. Surata teko. Wah, ada Surata kok teko rene ngopo? Surata teko. Surata adike Surati. Oh iya bener. Woi, jenenge Sukebi. Bapaknya jenenge Noda Tem. Heeh. Lah kok ora manut ta ya? Wong kene iki takon kok malah manut aku. Kowe karepe teko rene iki ngopo? Lho, ora jane kowe iki dadi pongrok. Oh, setengah. Tutuke, Mas. Tutuke. Lah. Iki kita teko iki. Sopo? Iki sopo sing teko sopo iki? Sumanto. Aduh, bar wis, bar kowe kanu dhewe kowe. Medeni men teko Sumanto bareng tenan pora. Sumanto sopo? Loh, ora Sumanto sing kae? Lek Sumanto di iki? Ngawur ae teko Gunung Pare bareng karepmu teko rene iki arep njaluk apa? Oleh-oleh. Wah, yo angel kok njaluk oleh-oleh. Njaluk ki liyane. Sing sekirane aku ki iso nuruti. Ngombe. Ngombe. Ya. Panganane apa? Sego. Sego apa? Kucing. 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 Karo badeng iki padha wae. Ora enak nek ning Solo iki sego sak-sake ora enak, Bro. Nek sego tumpang, sego pecel ngono kuwi enak, sego rawon ngono kuwi enak. Sego sing ora krungu. Sik ta. Kok sego ra krungu, sego sing ra krungu iki sego apa? Eh, alah.
Wiki aneh. Kuwi mana jenenge sego gudeg. Oh iya. Apa mu kena ngopi karo sego? Ya. Tak turuti lho ya. Nek gek tak bali. Oh iya. Nek tak jikuke. Ih, matur sembah nuwun, Bapak. Hei, apa lawa dadi gano kan dadi gak iso roh-roh men. Yo, aku kan punya perasaan. Oh, bener. Kowe mau apa jaluk ditambahi? Yo, tak leboke. Alhamdulillah. Iki mau ana peparingan lagi wae tambah iki mau. Rp100.000. Ya wis kono ditiliki dhewe, ora percaya nek kurangi kowe tanggung jawab. Kowe ditum bareng. Iki gogo ya apa? Iki lho. Piye? Lah iya. Lah kuwi sene pira? 1 juta lho. Lah kuwi kurang pira? 3. Ya 3 berarti tanggung jawabmu kowe kurang. Ya dadi aku dilebokke sik. Jare jaluk saku tak goleke ubo rampe. Jare papat. Papat iki liyane urung lagi OTW. Wah. Entane alah kowe iki ora usah crigis wis wah pokoke ora salah koyo ngono lho kowe iki. Oke, ngono. Ora ditambahi. Walah. Wah kok senengane kok dilemis kowe. Ngobe tutoke tak jikoke ya. Ayo Mas. Piye karpe piye karpe? Eh? Saya tahu. Berapa sih? Iki, eh? Tempo dia di penak kita. Iki kau nanti dah tinggal nengene. Orang dah. Oh, oke. Alhamdulillah. J, matur sembah. Ibu. Eh, ki anak nak.
Raja Tengah kene. Raja Tengah kene. Jiko ke gobe. Ana. Eh. Hei. Mulai dina iki wis peparingan karo panjenenganipun. Kuwi ora ana sego senggur sak kepel. Iki wis pirang-pirang kentil iki engko. Iki kok wong iki kudu bersyukur. Ayo. Waduh meneh ngopo? Piye? Jare apa kobe baru dicikoke kobe kok malah? Eh, ngene lho. Iki wis tak kei campuran higienis. Ora enek rasa sepet. Ya. Jare suroto piye tak kowe iki? Wong kowe karo dhewe kok malah takon lho. Lah piye? Sumanto. Oh iya sing keloro ya. Sumanto. Anake Sutiyem kuwi mau dipaske to. Ha. Ah. Ye. Bayu apa? Kodho sapa Bayu kola? Oh aku jiko nggone isa-isane tapi kok. Apa? Ini Putisari. Lah wis sedoke ya gupak sambel kok iki. Lho kono nekat mbok tutukno. Oh ya wis tak ngono. Ya ya. Lho sing kebangetan iki sapa? Aku ya ora sempat golek ngombe jopo to. Lho sing ngancani awakmu sapa? Mereka tidak bisa. Piye? Piye? Iki sing jenenge minuman si Ayu iki kene iki. Apa? Ready. Kok mlakumu kaya wong. Apa? Lah apa toh? Wah, kuwi iketku bobo ngepel piye toh? Alah lali aku. Loh, yor. Yoro, kowe ngerti pola iki kok diku. Ulah bocah-bocah kok iso. Ayo. Oh,
jenenge apa? Gabyok. Wong ora titel lho, slampat. Lah ora pati dong. Ora pati dong. Wong wis geblogas kok. Ayo aduh sing gaya-gaya apa pari apa kene. Hah? Oh iya, matur. Sing kepenak to. Iso bisa piye maksude? Soal sapa sing iso? Lah iya, titik komane ra mbok anu kok. Lah kowe ora nganggo ngomong titik koma. Soal sapa wae sing bisa cilik ngrangket brandal gedhe mateni bakal entuk ganjaran. Lah. Rangket brandal. Lah, gedene nganti iso mateni kok bakal entuk ganjaran. Entuk ganjaran. Ku kanggo sinten mawon? Sopo wae? Sopo wae? Wis. Nek nu kula tak melu giri sayembara. Melu. Nggih, mah beneran. Ora apa-apa. Ora apa-apa ta? Tapi iki brandale anu lho kejem lho. Mboten napa-napa, kula nggih wani. Wani, tetep ning kula njaluk tulung mangterke, nggih. Mangterke. Oh, iya. Ayo, mangterke. Mangterke. Yo ku tak wangi. Yo. Yo.